sang soyo talwara rasa pior kang lintang kumadap tis tisonyo tengah wangi lumrang kandaning puspita karang yuaning putyanira sang Wicawara hambrangan lir swaraning matu pranto manung sung sarining kembang raming genya sami bondo yudha para jawata durandara ataknawa mangsah kalan wadya giring wesi prabu kala pracana wah patih sekipu sini ke kanjo kang cinarito pancinya wis ngancik goro-goro jemudali repat puno kawan catur semar garing petruk kelawan bagong sarwi tetembangan ing tlatah Banyumasan Rus bangun
tembangan mat-matan kau ngene iki dirasa-rasake jan kepenak ya, Truk. Lah iya. Ramane Semar iki nek ora bangsa sing alus-alus, alus-alus iki demit, Pak. Ya sing alus-alus iki tegese tembange ngono lho Kang Gareng. Oh. Ramang-ngomong kowe, Truk. Ngger terus nolemu jagongan. Loh. Arne ndi, Pak? Nguyuh. Ora kuat aku. Tutuk nang kono, jagongan kono. Ora kuat aku. Turu. Oh, alah. Kene, Truk, maju, Truk. Ya Kang Gareng. Aduh. Yah, maju ini. Wah. Ya bedake awak dhewe iki nuruti apa kang dadi dawuhe Ndara ya sak bisa-bisa ditindakake to Kang Gareng. Ayo. Datan katalumpen mboten bosen-bosen kula ngaturaken panuwun dumateng kaluwarga ageng wonten ing Joglo Tumyono Mbayat Ngerangan mriki. Mriginipun dumateng Bapak Tumyono, Bapak Parno lan Bapak Bupati Sepuh Pak Sunarno. Ayo aja lali kuwi kudu sing ndadekke panuwun. Mergo sing ngapresiasi awak dhewe iki ya para-para kuwi. Ayo. Uga karo lawan Bapak Ketua Pepadi Klaten. Iya. Bapak Mulyono Purwawijaya, Bapak Kitareng. Ayo. Kuwi jangan lupa kuwi juga. Begitu, jangan sampai dilupakan, matur nuwun kuwi. Ya. Ya Truk, elek-elek awak dhewe ngene iki. Biyen iki jebolan sanggar omah wayang sing ana mapan ana ing Jombor Klaten Selatan. Ayo, sing di awak dhewe iki diglowentah dening Bapak Kristiaji, ngaturake panuwun lawan panjenengane. Sak wujud-wujude awak dhewe iki iso nyolahke wayang ngono lho Kang Gareng. Ya iya. Iki kelebu Ibu Pesinden Bu Rapi iki ya, kelebu pengurus ing omah wayang. Kula ngaturake panuwun wis diberkahi inden lenggah nang kene. Ayo. Lah iki turun dulu Bagong ndi? Gong. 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 Wah, wis. Waduh, wis ora karo-karuan iki. Lecut. Napa ta, Gong? Wah. Gerku copot. Wah, nonton andalan gere copot ora karo-karuan. Ora ana sing nulungi. Ngawur. Kanca-kanca aku ya kurang ajar, ora ana sing nusul aku. Ayo ngono kuwi tanggung jawab nek dadi pengurus, dadi ketua iki ya. Buat repotnya ngono kuwi abot enteng padha disangka. Ayo. Abot tenan lho ora kepakon ngono kuwi jan. Ngoso. Wah jan. Wangel tenan lho ya anenge Bagong mung iki ya sak swara-warane ya disuarake terus ayo. Wah aku ora njaluk tembang. Teko-teko wae njaluk tembang ora cetha. Aku selak kepengen kepatu karo Mbak Apri karo Mbak Mimin lho yang bintang tamu kok ya diwake ora dinengke ae. Ya, njaluk. Ya di iringi apa ana to, Kang? Ben ketok nek wangun ngono. Ya aku njaluk anu wae, Slendro Sanga Warung Pojok. Wah, dangdut. Kaya Warung Pojok dadekke to. Kakak Mincer
Lejeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Lejeng dalu Mas Petro. Mas Gareng. Lejeng dalu ki. Suarane gandem ya nduk iki ya nduk. Iki ya kalem kaya mawa apa rodok brangasan ya nak. Tambah kalem meneh. Oh, tambah kalem meneh. Saya. Ceritane adek iki nuntun ya Pri berarti ya. Lah kira ya anak-anakku to paribasane. Kok anak to? Putu. Anu menawi panjenengan suwanipun pinten Dimas? Kula nembe gangsal taun. Aduh, saestu lho. Nggih, saestu umur kula nembe kalih dasa. Kalih dasa. 20. Nawi Kang Mas pinten wau yaswanipun Mas Pulung? 50 taun. Amin. Ayo sing tenanan ngono lho. Senengane ngono kuwi lho. Kira padha ya ben dicimpul to. Serane do mulak sarak, mbok yo omong apanane ya senengane dadi selangkung. Selangkung. Ya Allah ya giras-girase. Kacek ya ora akeh karo dedek ya. Kira tok 29 to. 28. Wis jame. Prok. Nggih, pokoknya semangat kagem. Semangat dalam awan. Dik Rama, semangat nggih. Nggih, amin. Masa depan Candi Rejo nggih. Nggih, Candi Rejo. Oh, tangga desa karo aku. Padha-padha ning Ngawen ya, Nduk. Heeh. Perwakilan Ngawen wonten, perwakilan Ceper. Iya. Wonten. Perwakilan Karanoko juga semangat ya, Le. Aja telate lo. Aja gawe kucem asmane iki Kasim Purwasito karo Budhe Mimin lo. Nek kira-kira butuh probiolan saya pitut ngomong. Soalnya aku jaga ke Cokres ki ya wis ngerti dhewe ta wayang seprone sebenarnya piye Cokres wayangane piye ngono kuwi. Aku ada di pundakmu kok men. Mas Cokres kok on gagas kowe. Bar gagasan nek gejlungup kok. Oh alah. Ning sing penting ora apa ora babakan APLLE. Mereka mau berkarya, mereka mau berproses wis apresiasi luar biasa. Betul. Tinggal mereka mengembangkan potensi. Oh, keluyanku ngon apa? Upamane suaraku ora patek, ora kong. Oh, tak ngudi ngulir budi ngon babakan dilan sak piturute ra kudu minder, ra kudu piye-piye. Nah, iki iso diarani anak hebat semuanya. Leripun. Anak berprestasi, anak hebat. Sewu siji lho sing anak cah nom sing seneng ning kesenian khususe wayang kulit iso ndalang ngono kuwi. Biasane ning klub-klub malam ngono anak-anak racing. Lah wis aja ya aja ning klub malam itu undu-unduane klub malam itu tane mung kaya ngene iki lho pedotan ngene iki lho. Kok pedotan. Biamu. Semangat kagem penyinan sedaya dipun apresiasi luar biasa. Wonten cacah rembaka. Mas Petro, nggih. Niki wawanten sing napa jenenge? Napa ya? Apa ya aku juga sisih kono ayo pripun. Napa men lepas anu carane eye contact atau anu dadi ngomong ki ra entuk ndingkluk terus. Dadi dhewe menatap. Menatap niko lawan bicara kita. Nggih. Kuwi sedikit banyak wis paribasan wis kita sudah mengalahkan dia. Walaupun kita belum ngomong. Dadi eye contact ngeten. Nggih kok. Nggih. Nyam. Nggih kuat-kuatan kok. Sayang, dah. Iya. Bila sengaja apa? Lakan digrup, dirubung ini. Ya. Bila sengaja apa sih gapuan? Iya. Nek simpingan kau buta. Apri. Lakan simpingan kau nak buta kabeh toh. Buat ngeten ki main enten chemistry antara nih kulo di Apri kalian penjenengan yeah. Kekalih wah konco-konco biro pratonggo yeah. Terus wah kok cenanangan lambe ning ngene iki dadi nek siji kalem sijine kudu paribasan aktif nggih yeah. Lah ngoten engko nek Andre nalin penjenengan terpacu wayangane wis hebat kula rada nglentreh lho nggih kula rada nglentreh ora kudu kula nyesek terus ngoten nggih to nggih sih wonten dawuh napa wonten dawuh menapa? Nika iki ngaturaken panuwun kagem Persatuan Perdalangan Indonesia Klaten, Klaten, lajeng channel-channel kang streaming dalu menika wonten Sanggar Cemara, Haji Sun, Duwin Kabar Pendopo. Duo Sinden Official, Pajak Gunung. Lajeng MPB Mania kalian Sukipan nika. Iya, ngaturaken. Cara ngiyo. Iya. Sarangi yo. Walah Pri, aku ora iso nyelateni cah model saiki. Sarangi yo ki apa ta Pri? Sarangi yo njuk dit. Oh. Oh alah.
Nggih, Mas Rama. Mriko sampun ngaturaken panuwun. Ki penake karo tetembangan karo mlaku. Nggih. Mergane wektune ya selak esuk. Sak nyaut to. Ya nek dijak. Menika ngaturaken menapa, Mas Petro? Nyun sewu, menika Bapak Bupati sepuh tasih lenggah napa mboten Bapak Sunarno menika? Tasih. Ah, menika kan dereng minggah, katuran minggah rumiyin wonten pepanggenan. Suwun dawuh. Bapak Bupati sepuh, Bapak Haji Sunarno, SEM. Pamundutan saking Dik Ramah Mas Dalang menika. Monggo aja di spotirin to, sepak Mataraman. Oh. Nggih. Bupati sepuh tasih sekecang ngene pun lenggah. Nggih, mboten mawon apa. Amargi nembe gerah waja. Nggih. Bapak Haji Sunarno mboten penting disuwune pengestune mawon. Nggih. Matur nuwun, Pak. Wingi bar dijajake soto ki malah warek tekan seminggu lho, Priya. Kok yo mbok ora hiper bola ngono kok. Sampun lho, Pak. Niki mengke tembas mentah. Matur nuwun nyatane beliau ki ya apa ya? Paribasan merakyat tenan kok ya nduk kasu nyatan ya Wak Dewi iki ya. Eh saya ken lungguh karo aku ngono tanpa. Iya. Menika dipunaturaken menapa Mas Rama? Menika gandeng wonten tesih wonten patat songo kula nyuwun caping gunung. Nggih. Ya iya. Dipun bawa sak jengklenge. Nggih. Ya ya katene pesen jenggleng. Niki cek jenggleng. Napa mboten penak jineman-jineman ngoten nanjake sinden-sinden ngoten lho. Sindene ya ra trio. Mbak Rapi iki ra jineman ngono kaya aku kok rung-rung kaya rung sinden ngono iki. Kremenanipun Bu Ibu Warsini Tumion. Oh. Sapa kuwi? Excel. Biasanipun kremananipun Ibu Warsini Tumiyono menika jineman Glathik Glinding. Ah, menika nggih sekeca tasih wonten slendro. Monggo. Monggo. Mbak Rapi napa? Jumeneng Mbak Sinta, Mbak Rapi napa Mbak Ani? Ora ya ora. Monggo Mbak Sinta kalih Dedek. Nggih, nggo Bu Sinta mawon nggo. Glathik Glinding. Khusus Mbak Sinta nggogok nggih. Nggih. Duduk, Mbak. Duduk. Aku tak meneng duduk. Kinupita I'm not afraid to die.
prit prit pating cerwit prit jalur hutan salin rasa Mbak Nina barine rapopo kok ya engko nak keluar kota sapa le Mbak neruske aku umuk manuk pet tet tet tiet nek nggon permanukan ke pancen penak lungguh ya bri kita ingat lagi penak men pating cruet wet geser kulo nek Pak aku wis mudeng kok darani ra anu lha iki garek pirang rambakan ngono kok ya kaya kok wis dak dibujuki wis lek aku ya bodho ning ya ra banget-banget pri nyuwun sewu oh ning ya di usia untuk ukuran pesinden lho di usia 40 ke atas kuwi termasuk eksis ki ya angel lho nek ra mengpang potensial ki ya angel lho potensio nek Pak mule ngantek Mbah aku wis nek mboten jan iki ya arep apri menang swara nang jenengan ora sing guwat-guwat ngono kuwi kok ya kok. Guwat-guwat ngusung-ngusung gamelan maksude. Nggih pripun? Mas Dagem. Wala kuwi pancen Petruk wae sing dijawab lha aku kuwi ya iya Mas Dagem. Mas Dagem. Aku yo njaluk tembang lho. Bunga gong, tembang apa ramu menteleng ae. Niki upami. Nggih. Bapak Insinyur Haji Suparno Kapurih bawa malih dos pundi menika? Nggih, mboten napa-napa mah prayogi menika. Pripun? Nggih. Dijemput Le, ayo Le. Kersanipun dipun papak kalih widodari Mbah Parno iki. Monggo Mbah Parno. Kasuwun bawa monggo ya keten niku nawi rerepen-rerepen ngoten serpekipun
tangane Habri iki meso gradil karo pulung. Mumpung ada kesempatan. Monggo. Mbah Parno. Sekedap niki dereng on. Ah, sekedap. Sampun. Si. Menapa nggih, Mbah? Monggo nderek Mbah Parno kemawon badhe ngantaraken menapa? Alus bener napa? Alus sih, alus mawon mboten napa-napa. Sekecak. Alus nggih. Anu wae berarti. Mas. Napa anu? Kenapa? Monggo kersa panjenengan bab masalah gending lan sak pitunggalipun menika panjenengan ingkang sampun mumpuni. Sampun pono. Babagan. Ngujiwat mawon nggih. Prip ngujiwat onci. Ngujiwat. Awalane pripun nggih? Oh. Duh nimas mus dikaning wang kanggo jiwat mawe resepeng ati esam miro nyerna kelung krahlan lesu ngilang kero sokang samar tresnaku sondolwi yati. Sembah nuwun Mbah Parno. Matur nuwun Pak Parno. Sih, matur sembah nuwun Mbah Parno. Suwantane kok ruak kelaras mati yo ngono kaya lek. Iki nggih. Yeah. Sing biasane wingi bar tampa campur saring cepogo. Heeh. Nyanyine yo ngujiwat. Yo ana. Sapa? Langgamipun. Nggih, langgamipun nyuwun gongan kalian Ibu Rafi. Oh, Ibu. Kok Ibu nganu gurune kok ya. Arep nganu Mbak Nina, aku mesake kok sambate wis njaluk fresh care wae. Suaraku wis apa tuh? Suaraku wis. Sinden kok wayahe gelirane? Suaraku wis apa tuh? Monggo Mbak Rapi kasun jumeneng. Ya Mbak Rapi. Saiki topo campur sari bareng kok Mbak Anik karo Mbak Rapi. Nyanyi dangdut bareng ya kersa Pak lah. Mbak Anik nyanyi cuma. Ya ora apa-apa jenenge iki ra yo anu ra kudu ora apa-apa. Penting dindane sanggar cemara nyanyi ini jangan marah oh saya. Lah yo Mbak Cice gelem dangdut tok. Mbak Anik ra gelem dangdutan. Orang no sarus si kuning ini kira apa? Monggo Mbak Rapi. Lam lam minggu ciwati yen nang geget lati anjing ket alise
Jaran Jaiwono menapa ana penderek Mas Sutris. Nggih. Jaiwono. Wekasan pepuntanku upamane sekar aja kong silayu. Kanggo cecedaku hamung nimas mosti. Kulo niki jane kepengin capek gunung niki wau. Masa jane kan capek gunung. Anu diubeng-ubengke di goleke dalan ndak ya meso bali dengan capek gunung ya. Iya yo dipinangkak ning kok ndak malah dadi kegowo ngimpi. Excel pindah kono le. Wis oh ya. Jenggleng. Nek dikon Pak D kok le manut. Pak D. Mosok wayangan tekan Bekasi tak iwangi kok mosok ger kon pindah ngendang Jaipong iki lewo-lewo. Excel. Jak mesak jak cilik. Aja kabeh dipukul rata pri. Agem bawa menika. Nggih, ngagem bawa. Kok dilimbekke ra gelem ya? Mas. Sopo Mas sopo? Bintoro. Alah yo. Saben bengi Bintoro ini payangan zaman rung pandemi yo laris banget lho. Ini ora tau ngejak dhewe. Nang ngejak sapa? Yolanda. Yen memajen hamong karya. Walah Yolanda iki sing jenenge lanang Pak Luyo kae to. Pak Luyo dadi Yolanda. Kek kelingan. Monggo to. Nyuselake dhewe wayangan nang Polan kae lho. Hamong karya. Jenar kuning. Iya. Kaya mumbula lho, Pri. Iya. Merasa cok cantik kaya bareng. Kowe ki mangku njal ambekan tok ngono ta. Lah kene wis bawa masak kon mumbul ya gentenan. Iya. Iya. Ketularan lekmen malah angguna ayo topri buat gue bareng-bareng kok
Ya nek sing aku bawa, kowe sing ngumpul, nek aku sing ngumpul, kowe sing bawa. Ngono kok dadak ajak-ajak kancane. Ayo. Wedok lho ya. Oh, iya sendal. Bapak dibusan. Nggih. Nuwun, Bu. Agustus dalam acara sopan ya, Bri, ning Jakarta. Ning gedung kesenian ora ning daleme Pak Kondang sesuk iki. Ning lengkap iki Pak Kondang. Heeh, sing ngopeni Pak Kondang tetep. Pacitan. Tekan dia tekan kita ya. Iya. Pacitan. Sarwi. Eh alah le iki budhe lagek bawa kok darani kaing-kaing iki wis to doan. Mbok yo wong keberusaha mbok yo wis titen ana sing nek pas jatah giliran wayahanku tak obrak-abrik. Tak antahke genti. Wong nak yo putrane kan nek mamah karo wong tuwa yo ngopo. Nek punjere iki Wisnu kok le. Wisnu cocok kabeh tok kon mitra aku wis. Ya bener nganten kuwi aku mung nyumbang 30 ning ya 100 ngono iki tak bayar. Kudune pilah iki makarya karo pas pribadi. Pilah-pilah atase kaya aku ijak mangkat rono, kowe iki ya ora anu 30 ya dhuwit wong wedok iki ya sugeng dina 500 kok le. Piye to? Angsul aturan sido katut kok. Lah nyapa? Ambuh. Nah wis digawani sak mono kae. Sing menak ora katut dicutat siji. Rasah rembo kuwi ndak marake 30 ki ya abot. Ya. Enggak. Panas. Oh. Dan panas. Udan panas kali-kali capek gunung asik asik doel doel suganya tuwel tuwel ah ayo kah wes jane kok sesone wong yo eh sesuatu yang diulang-ulang ya Allah meji ada mungkin satu pondok ada dua cinta, ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah daripada hatiku tersiksa. Lebih baik aku hidup menjanda. Asik. Daripada harus digilir cinta. Aduh. Aku wanita. Dia pun wanita. Takkan mau cintanya dibagi dua. Wes gak. Ya Allah kaya dadok dolanan. Loh, ketoke lagu guyon. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Duit iso didum. Omah iso dibagi. Ning nek urusan hati tidak akan pernah bisa. Jadi mengajarkan jangan menduakan pasangannya. Jangan menduakan pasangannya telur apa-apa. Mendua. Soalnya ndak malah kering nggih. Mbok wis kak ya mesakno wis menggeh-menggeh iki lho. Sesuk dedek luar kota lho. Laris banget lho, jamune sapa to ya Allah. Liyane do pandemi ngono lah. Lah kurang prihatine aku. Kurang prihatin. Laris banget.
Walah. Aduh dedek. Aduh. Tapi aku ini bukanlah sebuah hidangan untukmu. Ayo, wes. Kayang lho iki, pas iki kayang. Semen, men, kayang men. Ayo bacot nana. Eh jam loro. Ki virtual ya, Pri? Iya. Kita dikasih kelonggaran ya kudu tetep menghormati karo pemangku kebijakan. Panas udan, panas udan aling-aling, caping gunung nadian. Kena digadal-gadal, kok antwal-antwal meneh hapri ini. Kok aku ini gege pati kue, beri aku baru masak kue selo. Mbak ya sing totalitas mung. Oh wis pri yo ben. Atuh. Wala ora. Kowe karemmu fisikmu sak bare menopause iki lho pri aku. Ya Allah. Ya lajeng. Inu, oh tak kroto ya. Inu mane banyu bane. Caping gunung, iramane pun dangdut selomawan ya mas. Dek cuman
Truk, Mas Gareng. Mbak Apri, Mbak Mimin, sampun menangkani caping gunung. Wah, Bapak Haji Sun keparang minggah wonten pepanggungan. Halo, petak-petak Apri, gerah waca ya cek. Alah, ya ampun. Loro untune niki. Arek mila wau rada mundur-mundur ora krungu seru wonten nggih. Oh, ngaten. Celeng-celeng ngoten nggih. Ning alhamdulillah nika Darwa dalang-dalang nem nggih, Mbak. Didukung le Mbak Apri, Mbak Mimi. Biar semangat gitu. Nom-nom biar sukses, biar hebat. Sukses bareng ngoten nggih, Pak. Nggih, sukses bareng, penak bareng kan ngoten ta? Ojo disik-disikan penak ya kan ngoten. Wong kabeh kudu sukses, sukses niku ya perlu proses kan ngoten to, Mbak? Nggih to. Jenengan kak ora ujug-ujug sukses ngoten to, mboten to. Nah, semua perlu proses. Alhamdulillah niko pas malam Setu Pahing. Nah, besok terserah yang muda-muda mau dalang di sini ya monggo. Di Pak Mul juga tinggal kelire wis beres, di Randulanang juga boleh. Niko Setu Pahing sesuk dinggo sing dewasa. Lah sing muda nanti pas wetone Pak Diparno nanti dihitung Pak Mul. Jadi ketemune sing nem-nem niku Pak Dini kan tambah nom yuan kan. Terus nanti yang nem-nem jatahe Pak Nedi Parno kan ngoten. Nah, Setu Pahing dan nanti dalang-dalang sing senior, senior, junior kabeh sukses mlaku bareng kan ngoten. Nggih, nggih, Mas, Mas Doyo. Tentu saya kulo sing paling bahagia, Mbak. Karena saya ketua dewan kesenian, saya paling bahagia. Nah, mudah-mudahan semuanya semangat. Ini luar biasa. Semangat cocok nek Klaten niku kota dalang. Kan ngoten. Cocok sak pantese, kan ngoten. Nah, mudah-mudahan niki juga harus semangat. Semangat nopo? Tonton dalang-dalang senior. Sukses iki kudu piye ta? Harus bikin ciri khas wong milenial sing piye ta kan kira-kira ngoten. Tapi saya yakin ini anak-anak kita itu janganan Pak Mul, jangan dikira pesih junior Pak Mul. Wah, pinter-pinter mereka jane Pak Mul. Cerdas-cerdas jane. Guru kita niku nek sing kita niki wis diapusi komputer ae iso lah. Mereka pinter-pinter komputer, Pak. Jadi perkembangan pendidikan juga luar biasa. Insya Allah maju terus dalang muda Kabupaten Klaten. Tentu kita akan memberikan support sumbangsih sebisa kita semuanya, sebisa kami, supaya panjenengan semua juga jadi besok juga akan jadi senior, penerus dalang-dalang senior yang ada di Kabupaten Klaten. Ngeten nggih, Mbak? Ngeten nggih, Mbak? Omahe lara untu dadi ngomong terus ra iso niki nggih. Banjur ngapunten, matur nuwun. Lenggah dalu menika turun Pak Diparno. Nah, ini anak-anak muda-muda ngumpul sedaya Pak Diparno. Niko yo arponom Pak Di nyekele gamelan yo karah ora kalah rosing tua-tua kan ngeten. Klenengane yo top. Nggih ta? Nggih Pak Mul. Wah, cocok Pak Mul. Niki anak-anak kita harus sering main, Pak. Kalau sering main sesuai lihai, nyekele wayang yo lihai, main ke limbuan yo lihai, main ke bintang tamu yo lihai. Kan ngaten. Mulah bintang tamu ne ayu-ayune dolah irang-ireng kene ndi ya monggo kersa tersa. Ngaten nggih. Terus nggih Mbak nggih. Terus nggih sukses ayu. Sembah nuwun. Ayem to Lek. Nggih. Ayem ora. Ya Bapak Ketua Dewan Kesenian Klaten ya mengapresiasi, malah paling seneng ngendikane yo nek ana geliat dalang muda. Mas Petro badhe wonten dipun aturaken kagem Pak Haji Sun. Aturaken geming panuwun kang tanpa pami katur Bapak Haji Sunarno sampun kepareng berkahi dalu menika lan nyengkuyung wonten pagelaran menika kagem kanca-kanca menika. Nggih. Gandeng menika wedhalipun sampun nyerepek nggih, Mbak. Nuwun kalih Mbak Apri, niki wedhale didum-dum wancine seneng-seneng di bacutke nginjing menawi badhe kepanggih malih. Insyaallah. Kula jane cek pengin selak-selak nggih malah. Selak-selak. Nggih ngoten sedengi. Cekap semanten lepatipun pangapunten Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Mugi sukses kagem Dik Rama. Nggih, matur nuwun. Ampun lan sasa tetep berkarya. Sukses kagem kelihatan dalam muda. Terima kasih sudah nuwun.